Pujangga Surakarta Hadiningrat Raden Ngabehi Ranggawarsita. Wong tuwa gadhe raga mrih anak supaya dadi perodo. Dadi wong tuwa gadhe raga nggadhekke ragane. Ora berduli kesel, ora berduli ngelak, ora berduli ngeleh, ora berduli udan, ora berduli panas. Lek golek rezeki perlune apa? Nggo nyangoni anake supaya dadi perodo. Monggo kula panjenengan sedaya kula aturi ngemut-emut donganipun Kanjeng Nabi. Donganipun Kanjeng Nabi. Wonten ing hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Bukhari saking Ibnu Umar, Gusti Kanjeng Nabi ndonganipun makaten. Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyini bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jamilni bil afiyah. Terus Kanjeng Nabi menika ndonganipun, ya Allah panjenengan sugihaken kula kanthi ilmu. Dadi ilmu para bapak-bapak pertama kali ingkang den suwun Kanjeng Nabi. Jadi kemudian mugi panjenengan hiasi kula menika dengan khilmun, ya, lembah manah budi pekertis. Lan panjenengan mulyakaken kula menika kelawan takwa ajrih dhateng Gusti Allah. Wan bajamilni bil afiyah. Lan panjenengan bagusaken kula kanthi sehat wal afiat. Dene Nabi Sulaiman pernah dipun tawari kalian Allah Ta'ala milih ilmu apa sugih apa kerajaan. Ini Nabi Sulaiman. Nah, kalau sampean mesti ya pamane dipun milih ya milih sugih ngono iki. Tapi Nabi Sulaiman mboten. Nabi Sulaiman kon milih ngilmu sugih napa kerajaan. Nabi Sulaiman milih ngilmu.
Akhirnya ilmune diparingke, sugih ya diparingke, kerajaane nggih diparingake. Mila monggo putra wayah sing wis tuwa kaya ngeten iki wis diarani kebacut ya wis kebacut. Pecut sebelahake wis kebacut arep kapakake. Ben eling-eling mawon marilah kula sedaya kaya pengendikane Pujangga Surakarta Hadiningrat Raden Ngabehi Ranggawarsita. Wong tuwa gadhe raga mrih anak supaya dadi prada. Wong tuwa gadhe raga nggadhekke ragane. Ora berduri kesel, ora berdi ngelak, ora berdi ngeleh, ora berdi udan, ora berdi panas. Lek golek rezeki perlune apa? Nggo nyangoni anake supaya dadi prada. Prada niku hiasan di dalam rumah sing dadi kebanggaane setiap orang. Remen para hadirin, kanjeng anak pinter niku remen. Ini kadang-kadang kula panjenengan sedaya mboten dumugi mriku. Bila kanjeng Nabi niku agrini bil ilmi. Kayakanlah saya dengan ilmu semua kecekal. Itu. Kemudian ingkang kaping kalih kanjeng Nabi ngendikaken wa zayyini bil hilmi. Itu. Kanjeng Nabi menika penyantun, santun, adab asor, sareng, sayang datang sesama. Kanjeng Nabi menika terkenal budi pekertinipun mulya. Jadi hiasane Kanjeng Nabi niku bil khilmi. Ini nak kula panjenengan hiasan kula panjenengan cara wong wedok ya emas-emasan. Kalunge emas, gelange emas, ali-aline emas, nak perune untune emas kabeh ngoten. Ini menaik kula panjenengan sedaya. Tapi naik Kanjeng Nabi hiasilah dirimu dengan budi pekerti yang luhur, sopan santun handap pasar. Ngoten. Kula anak kula sedaya kula bekali ngoten. Nyandang sing pantes, sing sopan. Kowe rasa wedi. Jadi agrini bil ilmi, ilmu sik dikejar. Wa zayyini bil khimilan, hiasono dirimu dengan handap pasar, sopan santun melembah mana. Jadi hiasilah panjenengan menika kaya ngendikane kanjeng dengan sopan santun handap pasar, ngendikan sak ngendikan aja nglarakake orang lain. Sing kepenak sing enak. Nah, itu kekesan. Wa akrimni bitaqwa. Ini pun dijelaskan Gusti Allah ngendikake inna akramakum mindallahi atqakum. Sebenarnya orang yang paling berhak untuk mendapat kehormatan adalah orang yang paling takwa. Wa jamilni bil afiyati, sehat. Tuh, perjuangkan supaya kula panjenengan sehat. Yang itu sehat itu ya jamil itu, jamilah. Loro-loronen kae lagi ora jamil iki. Dadi napa sik niki? Kita usahakan ilmu, akhlakul karimah, takwa datang Gusti Allah lan sehat wal afiat. Lah niki kula panjenengan sedaya diulang dening Allah Subhanahu wa taala. Mestinipun Allah taala dawuh utmu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ajak-ajak yang dalani Gusti Allah kelawan hikmah dengan cara-cara yang penuh makna, yang penuh napa menika hikmah, yang penuh napa menika arti, yang punya makna yang sangat dalam ingkang menuju datang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua kalau panjenengan sedaya wal mau'izatil hasanati lan ajak-ajaknya Gusti Allah dengan ucapan yang baik, ngendikan sing apik. Jadi napa menika dari awal Gusti Allah sedawake utmu ila sabili rabbika, ajak-ajaknya dalane pangerane ro
napa menika bil hikmati, hikmah. Cara yang bagus, yang apik, yang menyentuh hati, yang menyentuh pikiran, sing membuat ketentraman, membuat kedamaian. Wal mau'izatil hasanati, pitutur sing apik. Wajadilhum billati hiya ahsan, dibantu dengan cara yang lebih baik, lebih sopan. Kaya dengan ilmu itu adalah kekayaan hakiki. Sugih sing jan sugih tenan iku yaiku wong sing sugih ngilmu. Sifat sayang, sifat andap asor menika merupakan budi pekerti ingkang mulya melebihi perhiasanipun berlian lan emas. Tiang ingkang takwa dhateng Allah Ta'ala menika adalah tiang ingkang sing paling mulya menggaing Gusti Allah. Sejahtera lahir batin itu sebagus-bagusnya. Mari kita napa menika ginakaken dawuh menika kanthi sae-saenipun anak turun kita perkaya dengan ilmu, kita wulang budi pekerti ingkang sae, kita ajari napa menika kita perdalami mengenai anggenipun ajrih dhateng Gusti Allah lan monggo sami kita usahaken diri kita supados sehat wal afiat. Ibu-ibu lan para bapak niki hari ini tasih berlangsung napa menika para ustad termasuk para alumni saking Cirebon iki datang baru mengikuti kursus cara membaca kitab ingkang simpel, ingkang pendek. Dipun wastani Al-Miftah. Niku dulu murid saking Al-Bida'ah Al-Islah Kediri, murid Kiai Toha. Terus dilanjutaken wonten ing Ploso, murid Kiai Jayuri. Saged ngrumusaken cara membaca kitab ingkang pendek, cara kitab ingkang simpel. Nah niki mangke menawi lulus niki sampun lulus. Mangke tingkatan yang ketiga adalah Amsilati. Jadi kitab Amsilati. Jadi ngeten barone. Kalau wong biyen niku nak mondok dangu-dangu. Saya niki wong saniki mondok dangu-dangu mboten kerasan, mboten kuat. Zaman kiai-kiai rumah niku mondok nek tekan 44 tahun. Kiai Jayuli ini 44 tahun. Nanti diparani karo pakne romboke lha kowe wis umur semene. Ndang muda apa ya arep rapi lho. Nanti dadi nganti diparani wong tuane dimulih kon rabi mergo tuweke ning pondok. Dari mondok 44 tahun. Oke. Lha kiai manap Lirboyo baru 3 tahun. Ya itu hari itu sing kuat 24 tahun. Di zaman kula pun las-lasan kula 13 tahun. Saya ini cah saya ini bu, 3 tahun mulai ping 29 saben bulannya. Jadi akhirnya bagaimana kita itu bisa mondok ya ora pati lama, ini bisa masuk kitab itu bagaimana? Ini alhamdulillah pondok pesantren Al-Huda saya bisa menemukan ada 3 keunggulan. Yang pertama ibtidai. Nah, ibtidai itu yang paling bawah piyambak niki pun khatam 3 kali, 3 pangkatan. Niki saniki niki nembe bersangsung wonten pendopo napa menika joglo mriku. Sampun mulai kalau Jumat. Niki kita mendatangkan guru dari Blitar yang alhamdulillah yang dikursus kurang lebih 40 orang. Para ustaz-ustaz dan para santri yang senior dan para alumni termasuk dari Indramayu datang juga, datang derek. Ini nanti tingkatan yang kedua, terus nanti yang tingkatan yang ketiga adalah Amsilati. Amsilati ini pun pembahasannya pun setara kalian Alfiyah. Nah ini setara dengan Ngamriti. Ini ibtidah ini setara dengan Jurumiyah. Jadi cara yang simpel, yang ringkas, ini bisa masuk kitab kuning inilah. Nanti ya. Dan sekarang ini pondok pesantren kita sudah dibon ke pondok lain. Ini Al-Hikmah ini minta dikirim ke Sainid, dikirim ke daerah Boyolali Kota. Kita diminta untuk
bermulang di sana. Ini alhamdulillah pondok kita seperti itu. Jadi itulah usaha kita untuk ada kita keunggulan, 3 keunggulan, yaitu ibtidai, kemudian al-fatah, kemudian ajeng apa menika amsilati. Ya, mohon pantunganipun muga-muga kita bisa mencetak santri-santri bisa membaca kitab. Yang paling sukar kan membaca kitab, terutama kitab sing ora ning maknane, ora ning harokate. Ini nek bangsa liyane wong muton pondok mboten saged niku, mboten saged. Oh, nek nulis nggih rada-rada ngoten sing kula kae niku donga panjenengan mestine pripun to ya, njaluk rada-rada tetunggo. Lho nek mboten harokate pripun? Lho kula maca mboten nganggo harokat. Wah, kula mboten saged ya. Jadi rata-rata niku mboten saged maca kitab. Bapak-bapak dan ibu sedaya nyuwun pangestu mugi pondok pesantren kita itu makin hari makin maju, makin hari makin bermanfaat. Dan pengajian seperti ini nggih alhamdulillah. Yang ada berlaku nang pondok Al-Huda nih, ini gawe sepuh-sepuh rawuh kabeh tidak ada ini. Alhamdulillah kita ini penjenengan